Nang itu pers. Assalamualaikum. Salam budi Surabaya. Napa butuh sampean? Gusali sampean dalaken kesaktian sampean. Yo napa bisane warung kula niki laris? Gampang. Asmae ana telu. Siji regoe cok larang-larang. Loro masakane sing enak lan sedep. Sing nomor telu tidak bisa ditawar, pelayanane sing bagus, tolong golek sing nunggu rada ayu. Wis gawe iklan nang GTV, gawe iklan nang TV 9 nek telu iki dilakoni, warunge laris. Cok jajak kelasi sekermania. Sak kiai-kiai ini bulet to ngono. Siji regoe cok larang-larang, loro masakane sing enak lan sedep, telu pelayanane sing bagus, goleko sing nunggu bodine standar. Usahno bodine sing standar supaya sampean betah melek goleko wong wedok sing susune nek nyentel goblok. Insya Allah ben sarapan aku mrono. Kosipul mrono. Apa? Cok wong lanang sing sehat, normal, waras mesti seneng delok wong wedok ayu. Nek ana wong lanang gak seneng delok wong wedok ayu, aku kirim salam, periksakno. Mbok menawa sarape ana sing putus. Insyaallah, ada gangguan-gangguan psikologi.